Jane iki seneng lho karo wong-wong sing wis tuwa-tuwa kaya di umur 50 ke atas. Lah mbok karo mangun gong kuwi. Dina. Kowe iki jare iki penyanyi apa wereng? Golek wong tua ndang mati warisane kok apa ngono. Wah. Ning sampean Neni kan boleh. tak nak lah sosis walit layu. Sakit. Omong apa to jane? Loh, kuwi film Ana wong tua roman mati gal nguyuh. Caidan. Kono Ken, terno Ken. Ojo, kotor nesui ngopo nganggo laras to. Deno aku ket mau dinyek terus kok. Boten. Jangan mungkin lek Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Upama Larase, sira Ben. menang. Ayo, ndok iki turun. Apa aku lek cepet lek. Ya ciyak mentah-mentah. Apa sih mampu sampean? Eh? Apa sih mampu? Ora. Ngono kok Matur ita nuwun, itu. makasih Nduk Prigel. Nggih, matur nuwun Om Bayu. Ya, Sukses nggih, selalu nggih, nggih. Matur nuwun, ya. Amin. Matur nuwun ya, Nduk. Iki aku tak juk tulung adik wedok. Sapa? Nduk Niken. Ayo kene Nduk, Nduk Niken Salindri. Monggo. Kene Ken, monggo. Mataram yuk. Cukup. Sungguhe limon sikarane ayo bangun bareng-bareng kayo sing rukun ayo Mas Gareng. Kowe iki ngopo? arep diterak sepur Kok iso diterak sepur piye? saka kono ki alus bareng tekan aku muncul kowe Kuwi trisik. Kuwi ya. oh kirek Wah. Trisik nek cara penari ngono kuwi lho. Wong kok senengane. ah mula to sok meneh ki aja sok ngombe panas karo anyep bareng anyang-anyangen to kowe Ngopo kok anyang-anyangan? ngene iki Kuwi menake jarik oh ngono ya. benake jare aduh wah. Selamat malam, Nduk, Mbak Niken. Selamat malam Kang Mas. Sehat Bayu. ta? Alhamdulillah pangesune panjenengan pripun kabare panjenengan Kang Mas? Alhamdulillah sehat. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Saliman Tibos piye? padha-padha. Inggih Kang Mas, kula sing Dan tasik nem kathah Nggih. lupute ngapunten dereng saged teng Solo. ora apa-apa wong jenenge panjenengan jek sibuk ya kudu diramungke gaweane. Injih, Bakune dijaga alhamdulillah. kesehatane nggih sayu. Inggih Kang Mas, ya Ah. ampun, pun dangu kula mboten kepanggih panjenengan. Wah, aku wis ngarep-arep kapan to ketemu karo Nduk Niken kuwi? Ah. Lah. Lumantar Pak Jun kula karo sampean iso ketemu alhamdulillah. Lila, kula jane nggih kangen sangat kalih napa Mbah Hanom. Nggih, ning niki Nggih. simbah durung dereng kepareng lenggah. Sok Wah, ngaten. muga-muga iso ketemu meneh. Moje alhamdulillah, nggih Nggih. mugi-mugi saged panjang yuswanipun Mbah Hanom nggih Mas. Amin. Kula najan Dongane. kangen eram karo panjenengan apa malih kalih Nanda Salindri niku kula jan Aduh. kangen banget Tek. Nada salihu, ayo. Aku lah mau lho Mas. Jan Pripun? niki mau kula ana bunga lho Mas. Sae Bungane Mas. apa? Bungane apa cah? Kula tas napa jenenge tas Lagi lenggah teko. ta, nggih ta. Lah aduh, ini apa? kowe alal bialan karo Bayu iki luwih tuwa Sabar, innallaha ma'asobirin. aku dudu sobirin aku gareng Wong iki gentenan. gentenan piye Mbah, ngeten lho Mbah. Kula niku kan piyantune kan nggih alus. ah Alus. Dadi jenengan niku ampun grayah-grayah ngeten niku Loh, namanya aku- tidak sopan. Oh, iya, no. Itu namanya penghinaan. lho aku grayah Aku sebagai wong wedok gak oleh digrayah-grayah ngene Loh, iki. aku grayah. Sabar, sampean kudune ngenteni aku. Engko lek wis aku mari omong lagi sampean kok tak salimi. Ora terus sampean grayah-grayah ngene iki. Wes. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbah mbok ngono Ya, kowe ora trimo. Kudune iki awak dhewe iki
Ngopo kok nesu ki ngopo? Bojoku ora tau nyeneni lho, iki bocah iki trincil kok kaya lampor. Kuwi ora nyeneni kuwi ngelingke. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ah. Muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, umur sing panjang. Iki upama ora anakku no tak bacok tenan. Urusane iki apa? Ora wis tuwek umur cekak iki. Umur sing cepak panjang umur. Cetak panjang umur. Sampean ki sudarungon berarti. Lah iya. Loh, Sepurane lho Mbah, ndek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Nggih, dadi manten. aja teko, Sepurane lho. kowe aja teko. Lah ngapa? Iki wae ora teko iki. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu ki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane, ora sak karepe dhewe. Ya kan ya, ya kan ya. Tasik, tasik. Ya, ora terus sak karepe dhewe. Gawe acara kok sak karepe dhewe. Lah aku kan yo Cara ngendi mantu kok manut tamu, cara ngendi? lah ben tak tekani kok. Wes, kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang ngene. Ya tak sumbang wis. Pokoke angger sampean cepak baskom tak sumbang. Ya sok wis. Sok lek sampean anu tak sumbang dekor wis. Kok sapa? Sampean. Kono baskom kowe dekor. Heeh. Sapa sing arep mori putih? Sapa? Ya aja nesu ta, aja nesu Aku ta. masaku kompak karo. Aja Kono, nesu ta. kono kok nyambut dhewe. Wong tuwa nek nesu ngono ya aja ta. Ora, Aja digelani Cahayu. Nggih, Kang Cedhak Mas. ana menatine rada anu. Inggih ayo Pakde didongakne dhisik. Iki acarane apa? Embo. Alah, kena halal bihalal ya. Halal bihalal Nggih. apa Mas? Niki halal bihalal keluarga ageng Pak Jun kalian warga Kedung Salam. Kedung salam. Nggih. Kedung salam. Bapak sinten? Junedi. Pak Junedi. Bapak Junedi. Pak Sando. Iki bocah iki saratane elek. Ayu-ayu senengane uthik-uthik kuping, uthik-uthik irung. Angger bar kuping terus irung, apa ora mambu kowe? Lah jare sapa angger bar kuping irong? Loh, Lah lah bar kowe. kuping mesti ilang kok. Malah saya Mikan malah saya nemen. wiwit cilik gilani cahya. Ya ora to. Wah kok Biyen yo ngono kuwi, cilikane lak ipel-ipel lemu ngono petuk aku. Ah, Pak Digareng. wah kok Ngono ngejak salaman aku kok ora iso kok. Ning iki pancen yen ikan iki spesialis. apa? Iki Dokter spesialis. Amin. maksudku ki punya kelebihan. Oh nggih. Nah, kelebihannya karena memang dari kecil dia sudah nggula mentah bab lelagon apa wae. Nggih. Nggih. Mila aku nyuwun tulung karo adhiku Niken awit dinten menika penyuwunan saking Pak Junedi Mbak Niken berduet dengan Pak Panglima. Nggih. Pak Panglima, Menika Bapak Majen nggih, Susilo, monggo. Panglima Divisi 2 Kostrad. Pak Sus, Monggo Pak Sus, pinarak wonten pemanggungan Pak Sus. Mboten Monggo. ngirangi panghormatan monggo kersa. Monggo. Iki Tintingane Mas Sigit, aku tak golekno. Nah. Monggo mriki. Monggo pinarak Bapak. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayahku. Irian barat, 2 kali cok, lupain. Irian barat, Irian barat, Wilayahku. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayahku. Irian
Alhamdulillah. Mas Gareng. Wah, malah dipun dampingi Pak Jun. Oh, Wah. Pak Jun Mary, Pak Susilo nyanyi, beliau juga ikut mau Pak nyanyi. Jun yang mana? Ini beliau. Loh, karo sing nimbali kok ya. Pak Jun yang ini. Ya, ini panglimanya, Pak. Oh, ini panglimanya. Kleru. Astagfirullah, bener sing ndi? Kowe ya ora iso to? Pak Jun iki. Pak Jun iki. Iki Pak Sus. Oh, iki Pak Jun, iki Pak Jin, Jin dan Jun. Iya. Kuwi nek kuwi ora jin nek kuwi iblis. Aku Lah. wegane mlebu kendi lho. Niki berarti Pak Panglima. Nggih. Waduh, hotote. Alah. Ngopo lho nikah iki kok senengane kok. Lah, Mas, kaya squishy lho. Kok malah kaya dolanan. Pak Sus matur nuwun kersa ngramekaken panggung dalu menika. Ini bukan masalah matur, Pak. Ini media semua. Waduh, bahaya kita ini kan. Lho, mboten menapa? Lho, mboten. Kenapa, Pak? Anggotaku nonton semua soalnya ini kan. Loh, enggak masalah Pak. Nanti kalau Bapak nyanyi keliru ada yang nyurai biar anggotanya yang maju. Ya ora to. Yang maju Mboten. ki ngopo Pak, maksude? niki dalam rangkanya itu dalam rangka halal bihalal. Kalau Nggih. ada apa-apa penuh dengan maaf karena masanya masih maaf memaafkan. Oh, belum. Anggota, tolong habis ini tangkap bawa lari ini ya. Pak, jangan ditangkap. Saya akan moro sendiri. Apa marah sendiri? Moro sendiri bos Bosok apa? moro sendiri. Pak Sus, Ya. nuwun sewu Nggih. menawi pikantuk aslinipun pundi Pak Sus? Kulo iki campuran. Anak kabur kanginan Pak Dise, Pak. Kabur Gareng. kanginan. Ya pindah-pindah. Aku SD 3 kali pindah loh, Pak Gareng. Wah, kreatif. Oh, kalah toh? Nggih. Iya. Oh, ora lulus. Buat saya itu lho, kula tangan Perbatasan perbatasan di Jawa Timur, Jawa Tengah. Jawa Saya Timur. Lahir di daerah Desa Wotsugo, Kecamatan Jatirogo. Wah, pundi Tuban. niku? Oh, Tuban. Wong oh banter ora jamak kok ora ngerti. Lho, mergo Jati ki akeh, Jati Srana, Jatirogo, Jatipuro, Nggih, Tuban. Jatirogo. Sakmenika ngasta wonten ing tlatah Jawa Timur Panglima. Saudaranya Bang Junedi. Saudaranya. Jogo masyarakat dan sekitarnya. Amin, amin. Sehingga amin. malam hari ini bisa duduk tertib, aman, nyaman karena kita semua sama di sini. Nggih, Ya, tepuk tangan untuk Bang Jun ini malam hari ini. Terima kasih. Luar biasa hebat. Nuwun sewu le Pak, Bapak minggah panggung satu pandangan saya tertuju. Apa? Bajunya, Pak. Arema. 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 Kacake ukurane sami kali kula niku, Pak. Iya. Ya ora iso kok gawe malah oversize. Tak gareng. Ini nggak sampai ke nasional kan, nggak sampai ke rumah kan? Mboten. Saya kalau keluar rumah macan. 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 Wah, tadi Pak Panglima kalau keluar rumah macan. Macan, ya. Kalau pulang, Pak. Meong. Oh, jebule padha aku. Gareng ini, aku seneng gareng tadi setia. Nggih. Ya kan, ini laki-laki setia betul kan? Oh, nggih. Ah, laki-laki yang paling takwa ini saya lihat ini. Nggih, takwanu napa, Pak? Takut sama istri tua. Jane iki ngelokke aku apa pengakuan? Nek Yo. mboten Loh, kita tidak Dek takut. Niken ini saya kenal mulai dari kecil, sindian kecil terkenal. Betul. Pengagum saya salah satunya. Nggih, Sambil iya. fitness nge-gym itu lagunya Dek Niken yang lagu Ambyar itu. Oh, nggih. Nah, nggih, makanya Pak Jun tadi bilang, aku udah mau pulang tadi. Ojo, dulur nggak boleh mulai. ada Niken Salindri. Ah. Bahkan nanti Pak Jun niki ngersakaken lagu yang belum dibuat. Maksudnya piye? Ora sak-sake lho. Ora ya ora nyanyi wong urung digawe kok. Pak Dalang. Pak Nggih, Jun Pak itu- Dalang, Dawo. ini nggak adil. Lah pripun? Yang lucu saya, yang minta bayar malah dia. Kan ini. Mboten namung nyuwun Pak. jaket tok, Mas Gareng. Pak, dalu niki kula mboten njaluk bayar. Wah, lah kok perwira? Loh, wis lunas kok. Oh. Jangan khawatir, lunas. Nun, Nah, lunas. dari Pak Jun kan lunas. Nggih. Besok ke tempat saya ke kantor ngadep ya. Matur nuwun. Wis, sunah tekan kono lunas wis ra iso mulih. Enggak, dibawa propos Pak Dalang, ada Oh, propos. Mbak propos nggih, saya setuju. Amun, paling arep digo ajar titis. Nggih. Mboten, mboten. Moga-moga. Nggih, Pak anu Lagunya napa napa, Pak? lagunipun menapa, Pak Lagunipun Sus? Saya terserah Pak Jun nih. Pak Jun lagunya apa? Napa Apa? remenanipun? Ken, apa? Ya Ken? lagu Ambyar bisa ya Mbak Nikan Nggih, nggih. saged. Sik, apa, Biasanya Pak? ada teksnya, ini enggak ada teksnya tadi. Pak, Oh, sik nari apa? Saya dengan Malang ini Apa suasananya enak. Cuacanya sejuk ya kan. Banyu langit Hujan. ya, Banyu langit. Nah, monggo Oke. monggo.
Banyulangit. Nggih. Apal toh Mbak Niken? Nggih, hafal, Pak. Mbak Niken yang nyanyi, saya nggak bisa nyanyi. Saya lebih suka kayak Pak Gareng tadi joget aja ya kan? Amin. Lah mungkin masalah sawere pripun, Pak? Itu urusannya belakang nanti, tenang aja. Nggih. Ora Mas aku itu ki ya? gur genahne tok iki anu kongkonane Mas Bayu mah. Kek. Apa? Oh, mboten to, Mas. Aku ora ngono, aku mung WA. Ora ngono. Pokok senengane kok nyadu-nyadu daging waras. Cakot-cakotan syukur. Ya wis, ya wis gak ada syukur ya wis ngalih kono ora sampe lu ngene. Ayo. Aku supporter. Ukurannya apa ini jaketnya nih Pak? Apa Pak? Jaket ukurannya apa? Oh kalau saya diberi ukuran apa saja saya terima Pak. Ya, 7 meter, Pak. 7 meter jakete. Mori meneh. Ora kulit 7 meter ki lho, iso nggo kemul. Ah sirik gue itu. Oke, nek lagu ambiar ini lagu. Banyulangit nggih. Oh Banyu Banyulangit. Ayo coba digarap gamelan Banyulangit. Banyulangit. Heeh, monggo. Anu patete slendro sama nggih, Tak. Nggih, ayo Caca, Ca. Ya, Ca, disiapke. Monggo. Yo. Cocok. Banyulangit sing ngono dhuwur kayangan. Saksi bisu kelingan mendungi udan. Talasno atine wong sing kasmaran. Satya janji seprene tansah kelingan. Gunung Merapi Purba, telu krungu suaramu ngomongke apa? Ademe Gunung Merapi Purba, sing Langgar Wonosari Yogyakarta. Abdi sono musik janjine lengan nganti suwe-suwe tapi esuk nganti sore janjine lengan nganti suwe-suwe nganti kapan tak enteni satekane Undang krimis talasono tradis Dodo bentra garing anggap janji Ora aktif sedine gaduh tresnani Nanti kapan aku ora bakal lali ademe Gunung Merapi Purba melu krungu suaramu ngomongke apa ademe Gunung Merapi Purba sing Langgar Wonosari Yogyakarta janjine nganti Suwe-suwe pamit esuk lungane nganti sore janjine lungane nganti suwe-suwe nganti kapan tak enteni satekane Pandur.
pengen nangis ngetoke alone Suwera weruh seprene mongan ngene ngalam ning dadaku tambah rasa kangen ning atiku kesiram hujan Yo. banyu langit sing ana dhuwur kayangan watu gede kelingan mengungi udan sono ini wong sing asmara setya janji seprene tansah kelingan kadepe gunung rapi purwa melu paramu ngomong ke omong kadepe gunung rapi purwa sing ning langgan Lorosari Yogyakarta janjine lungane ra suwe-suwe pamit esuk lungane ra nganti sore janjine lungane ra nganti semene suwene nganti kapan tak enteni satekane. Terima kasih. Tepuk tangan Terima untuk kasih. Pak Panglima, Bapak Ibu, kalian Pak Jun. Matur. Alhamdulillah. Maturun satu kebanggaan panggung wayang kulit dipun rawuhi seorang Iya. panglima. Amin. Mas Wah. Bagareng, Dawuh, satu pertanyaan. Menapa? Bedanya orang tua sama anak muda itu apa? kalau orang tua tuh sudah lanjut usia. Bu. Kalau anak muda ya Bukan, saya lihat tadi kalau anak muda aku masuk tadi baunya minyak wangi. betul. Ini jenengan kok minyak tawon, minyak kerik semua ini, aduh. itu ada japaron Oh ada gitu. kambu ada Jangan tersinggung, jangan tersinggung. Dan- Kita bersama rakyat TNI kuat, betul? Ini betul. Betul. Terima Saya- kasih prajurit semuanya, prajurit yang sama-sama dengan Tepuk tangan untuk rakyat. Terima kasih TNI semuanya yang ya. sudah Malam membawa hari dengan ini rakyat. rukun Matur. duduk guyub, alhamdulillah. Maturun, maturun. Disinilah salah satu contoh di Kabupaten Malang, kecamatan ini merupakan kecamatan yang guyub dan rukun. Ada Amin. TNI, Polri, termasuk Amin. ormas yang lainnya bersama-sama. Mari kita Amin. jaga budaya kita ini, budaya yang sangat baik. Wayang kulit ini milik kita. Jangan Amin. sampai malah diambil negara lain. Beres. Jadi kita sama-sama. Pak Jun, Betul. doakan pengusaha di Malang itu hanya Pak Jun saja. Anjir. Ada Pak Jun yang lain. Tadi saya ngobrol Pak Dalang, Nggih. doakan kalau bagus kenapa di divisi nggak kita tanggap. Kan gitu, nggih. Ah. Mohon doanya nanti ya, insya Amin, Allah. amin, ya. amin. Kita aja terima kasih. Pak, Tapi Pak Gareng jangan ikut, ya kan? Oh, nggih, setuju. Nah, muka-muka udan terus. Ngopo to kedungane? Ya aku ra katut tok. propose tetap ya. Iya. Ah, Siap. Oh, siapa? maksudnya kasih baju loreng biar gagah kan. Oh, baju lo, probos, baju loreng. Ayo kasih baju gareng. Loreng kok Oh, gareng. loreng loh. Ya, terima kasih Bapak, mohon maaf Nggih, ya, matur ngapunten nuwun, nggih, matur matur nuwun, nuwun. matur nuwun. Matur Terima nuwun. kasih, Nggih. terima kasih. Matur nuwun. Monggo lega malih mentaram, makasih. mentaram. Turun. Jarweng jarwa. Jarweng matur. Terima kasih. Wah, gareng itu. Ah, Alhamdulillah. oh, Jan. orang yang selalu teraniaya akan banyak rezekinya. Kalah, kalah. Amin. Amin, amin. Wah, jan wis diratani kabeh. Ibu-ibu alhamdulillah. Kosek. Apa? Sampean ndeleh dhuwit ning kono gampang ilang. Kok iso? Sing pengen resepe ben ra gampang ilang. Ah, Iki mau aku wis diwenehi lho. pipi. Terus Resepe sampean- duit sampean- ben ra gampang ilang. Sampean ngerti ora? Duwite tak deleh ning endi? Orang ngerti iki? Ndek iki ning kene. Iki resep ben duit ora gampang ilang lho. Arep dimaling ya masuk maling arep ogok-ogok rene ya ora mungkin. Ora duwe. Iki ora nanggok blas e. Lah iya. Kayak di
Oh, gini. Ngapa? Ngapa kok malah kiri-kiri ki ngapa? Keri kena udel. Kena udel. Wah, duwite iki dawane iki sepiro rek. Wis ngate kaya ngono iki lho. Keri ya kae. Oh, Ki nikan. bae iki wis tuwa iso keri bae. Oh, iso. Iya. Aku tergantung musuhnya. Alah. Nikan iso suwe saya pinter iki aku. Ayo. Kowe kelas pira to, Dok, sayang? Kelas 1 SMA, Pak De. Bayangke kelas 1 SMA sudah melalang buana. Amin. Lah ngene iki lek ora mergo pangestune panjenengan ya aku ora iso dadi kaya ngene iki. Panjen aku mandi-mandine wong. Iya. Ya soalnya mendekati Tuhan. Kudune seneng lho. Berarti wong agamane kuat. Agamane kuat. Kaya wayang. Wayang ki lek makin cedhek karo dalange ki berarti watake ki apik. Ora karepmu ora ngono cedhak karo Tuhan wis mati ngono ta kowe? Ora, sampean kan wis haji. Heeh. Lah kan dongane sampean kan mesti mandi. Ah, Kan iya. sampean wis di rumahnya Allah. Amin. Ya panjen aku mandi-mandi. Lah. Ngono lho. Aja berasumsi. Aja nesu. Sik iki aku takon wis kelas 1 SMA. 1 SMA. Yo berarti Nggih. padha karo si Lintang. Lintang kae lho. Heeh. Anu, iki terus terang iki karo wong tua kudu terus terang ya. Nggih. Wis di pacar apa durung? Urung ya, Pak De. Urung. Apa ora iman-iman mbok gurke? Apane? Atimu kuwi lho. Oh. Masa remaja ikutilah masamu supaya tidak terasa hampa. Kalau saya tidak seperti itu. Di masa muda zaman sekarang, saya tuh berlomba-lomba mencari uang biar masa tuanya itu tidak kayak sampean. Ngapa? Masa tua itu harusnya menikmati hidup. Lah sampean sik nggak kerja. Justru saya kerja menikmati hidup. Kayak Kok iso? tidak hanya mencari materi tapi juga mencari kesemenangan hati. Oh, golek senenge ati. Berarti ora dibayar ora apa-apa. Lah sampean ning kene jek Yo njaluk yen ora bayaran. dibayar atine ora seneng. Lah kan golek senenge ati. Iya lah senenge Lah ati. berarti sampean lek golek materi. Berarti kan sampean duduk wong seni. Loh. Lek jenenge wong seni kuwi arep ora dibayar ora apa-apa ya, Mas. Aku yang seni ora ning kene ning mburi ku ana kamar mandi. Seni kuwi nguyuk oh nek kuwi seni nguyuk. Wah kok malah warna-warna. Kowe apa yen tak golekke? Apa? Tak golekke calanang ku iso dadi pacarmu. Ndi, ganteng apa ora? Modale gur nyawa tok sing ngendang jaipong. Iya. Lah yoga. Oh, Lek gah, kae gah, malah gah. malah kae dadi mokondo. Mbak Niken berarti kancani Mbak Winong. Mbak kene Mbak Winong. Kene Iya, Mbak Wah, Winong. kowe Kene Mbak iki. Winong. Ayo. Sampeyan iki favoritku mung nonong kae tok. Kene Mbak Winong. Kene, Nang. Ayo. Sik ning laras pelok terus bae. Sepote tunuk gleng wis ya, Mas. Apik men kuwi. Tung. Apik men sepatu kok. Tunuk gleng ngono ya. Mending ngono ya. Ya, Oke, ya, kok ya, ditambah ya. bareng ya. Ayo. Siralu tunuk. Wis, ayo Mbak. Kok sik kowe wong tuwek-tuwek kok iso manut karo iki bocah lho. Kan iki kan. Dalem, Coba sepatu mau ganti jogeti Mas Garing jogete piye mau. Ayo. Coba. Ayo. Ayo. Ayo Mas Garing Ayo, coba. Pak, ayo, Pak, ayo, Pak. Iki mau. Dah baleni. Ayo kan. Tunuk gleng. Mas Gareng. Tunuk gleng. Eh. Tunuk gleng. Iya. Tunuk gleng. Kayak ngerti. Tunuk gleng. Wes. Tunuk gleng. Wes. Tunuk Iki gleng. tak jogeti. Kowe ngerti jogetan apa iki? Nyapa? Ngetus. Wah. Mbak Winong di Mbak Winong rene. Sumara ini kan iki lho. Ora ini lho sepot kok tunuk gelingi lagi iki lho. Apa Apik, sepet Pak. Ya kene. Waduh jan. bocah saiki iki lho ayu-ayu aku biyen kok kesusu lahir ngopo. Apa balik nah. Balik lah sing tak boli wis ora ono. Loh, ning sampean ki ora ngerti, malah bocah seusia segini itu, di usia segini itu malah selerane itu yang lebih tinggi. Loh. Biasanya luwih tua. Ah iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kaya di umur 50 ke atas. Enggak, lah mbok karo mangun gong kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo piye sepuh sing umure 50 munggah. Ning kudu anu Mas, nggih rada sugih Mas. Lek ora sugih ya goleki apa. Oh ya, apa kuwi apa prinsip. Nggih kan, dadi ngenteni Ora, dina. kowe iki jare iki penyanyi apa wereng. Golek wong tua ndang mati warisane kok apa ngono ta. Wah. Ning sampean ki pantes dadi walit. Eh? Dadi walit wae, dadi walit. Walet. Walit.
Walid Sing apa? film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton film kura koyo Ya, sampean tok maneh iki dadi Walid, terus aku iki bojone sampean iki bojone sampean. terus Ngono lho. aku kudu piye? Terus Walid nak niken boleh, ngono ndang. Walid nek niken boleh. Tak nak lah sosis Walid layu. Sake. Omong apa to jane? Loh, kuwi film zaman saiki viral lho. Lah jaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Apa? XX. Wis ora acet. Kene saiki Mas Garing ing tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Lah. Astagfirullah. Nah, kuwi Bocah iki polahe yo kok sik ojo lagi semangat iki ngono kuwi. Oh iya. Yo larase pelok sampean manggandrung bawa nyidam sari gandrung winong karo gandrung niken. Iya. Ayo kuat ora. Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan Apa baik dan TNI? benar. tenan po. Apa Tani. kuwi? TNI TNI apa? apa? Lu tiru-tiru Pak Susu. Mbok rasa ngaku-ngaku kok ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo, coba niken sik, ayo. Sing magandrung niken sik. Duh wong ayu. Nah, kaya apa? Iye, men nggo anu rabuk nyawa. Ora masamu tebu apa piye? Duh, wong ayu. Ih, pengen Pak, pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kae ngelek itu tutupi sarung ngene. Ayo. Pepujane ngati. Tegur aku kuat. Wis lunga. Go. Ana wong tua roman malah tinggal nguyuh. Caidan. Kono Ken, terno Ken. Aja ngawur. Ya. Kaya ngene. Wong nandang Kae ana rembulan Kang Mas. endi? Rembulane ketutupan terop Kang Mas. Apa iya apa? Sing ketok drijimu tok. Wong kok ora ono rembulan kok. Lah sing kene iki nyekel mik kok, isane tangan kene. Iya. Apa mung awakku dhewe. Kene. Genti winong. Genti wino. Kuwi lho. Jangan Wis dicueki mendadak, iki. jangan mendadak Mas niki anu wis tuwek latah yayine. Jangan mendadak iki bumbune apa? Hah? Jangan mendadak iki apa? Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk. Sik to Pak Dik, kula ajeng tanglet. Apa? Niki wau kan niki sedoyo kan diseragami to. Niki jenengan nggih diparingi seragam. Apa iso penjahit gawe kaya iki? Khususon. Iki jahitan khusus. Iki wis tak iseni lho iki. Berarti jenengan bangga mboten diparingi. Loh. Bangga no. Aku mentahan no. Malah. Ayo Mas Gareng, ya. Do dewa Jawa Teguh. Winong. Dalam. Tangane gandengen kuwi digandeng Mas Gareng digandeng. Jak mlaku ayu. Mriki. Wah, jan putune ngenterke mbae ning puskesmas ya ngono kuwi. Dadi ben digolekke tombo, ayo. Padune Meri. Aku demek kowe ngrangkul kowe Meri. Ya iki resikone bathine dagelan ya iki. Ngopo? Nadyan anak buah iso demeki wong ayu timbangane bos mung ngelas-ngelus debok nggo apa. Ora pengen sesuk tuku dhewe, ayo. Kok sik apa diacarke to? Tembunge kok tuku dhewe. Kok Ya. kaya Nenoe welasono mring wak mami. Gegere winong lek ning kene ketok gawedi. nikah yo. Gegermu dhewe rene tak tutuhi gegermu dhewe. Tak tutuhi gegermu dhewe. Bojo nom bojo tuwa ora pareng padu. Ajare njaluk adik. Alah. Tak nak
Hah? Takna. Ya Sosis dinakna. Walid dah layu. Kulit Walid dah kisut. Yang nanti dicangkok lah. Apa to jane iki basa apa to? Yo, ganti gandrung niken. Udah layu. Wis mbok tus karo. Teguh udah layu. Yo. Ganti gandrung niken ganti. Yen cedak tansah. Apane ditukui? Lanti. Pindho mimilan mi. Besok kapan dah? Besok kapan katekan? Heeh, iku suwe lemu to kowe, Nduk. Oh, aja ngono to. Bodimu lho jan kaya bemper kuwi. Iki aku wis berusaha diet lho. Berusaha diet. Iya. Besok kapan katekan? Jejen. Jan kaya kendaraan nyalip ya. Lan wong ayu. Ganti winong. Genti winong rene kowe. Jenenge gandrung ya diparani kok aku sing kon moro. Loh, aku wong wedok kudu moro aku. Jadi wong Walah. lanang wis tuwek ra gelem rekoso. Tadi nang winong. Dalah. Ibaratno kaya kowe golek batange lho, kowe sing goleki. Lah niku cocok. Rupa kira. Wis entekno dhewe. Ampun ngambek to, Om. Aja nesu. Umpama sira nakuda tanpa prau. Ayo nganggo laras to kok terus. Jangan ngambek. Kok terus nesu ngopo nganggo laras to. Dene aku ket mau dinyek terus kok. Boten. Jangan mungkin lek sugetan ngoten pendek lho. Pendek meneh. Weh Iya. tenan lho. Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Upama Larase sira pendek, Mas. nakuda Nano. tanpa prau sat-sat sarah ing Jaladri. Nyik nyam nyak nyik. Nyam-nyam. Lah nyapa melo sumbing barang iki. Aku ki latah kok. Walah. Nyidam Saria. Tibane cucur, Babuk. Cucur. Walah. Kok latah men to ya. Mara. Buka celuk memanik saka Mbak Winong sik iku gentenan karo Mbak Niken. Monggo. Ya Mbak Winong, memanik. Monggo ayo. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu. Pindarat katon malelan malingku. Mesti rasa eling lagyan aku rasa tansah sumandeng. Lagi aku mung tansah ngeteni tanpa kat angidam tetes sing tresno kang setuhu yakti katalin ning atiku kangen saat kandang kasmaran. Kuning ramping jroning atiku asihmu kang ngrendeni dadi usadane aku kang nandang rata lilanono caket ring sliramu tansah dening renteng kaya mimpi luna. Ablas kira kok jarane ya. Nggih. Garet mendok ati kok
naksenku wong garet mendok ati Yuk. kadang kaya yen tak gembok hangat. Yo. Yo. Pur. Malik Slendro. Terima kasih. Matur nuwun. Kowe ngapa? Piye Mas Gareng apa? Ketarik mak. Mas itu tuh Mas. Eh? Lah kadung aku nyangklen iki ya. Ayo ayo, terlalu ayo. Winong lho winong. Ayo Nong. Niken apa kuwi? Celeng. Kuwi Nong? Jaran. Jaran. Mas Gareng iki kiri. Kuwale. Ayo, ndok iki cokot. Apa mulih sing cokot lek? Ngapa? Piye? Ngapa? Putra dalam dicokot kiri. Beda dicokot garene, tak petele. Terus. Ngapa sok kene celeng kene jaran wis gon jatil kiri. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Alhamdulillah, matur nuwun Mas Bayu. Yeay, Mas Bayu. terima kasih. Sehat selalu panjang umurnya
Mas Bayu. Semoga tambah berkah ya Mas Bayu. Amin. Bahagia selalu Mas Bayu. Nggih, nggih. Aku di Ngopo? tali asih. Lah ngopo kok iso njaluk tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kotang sing duwe Surawa. Apa tali dadunge kendhat. Aku Ayo joget sik no. Kae mau wis ditebusi joget celek karo jaran. Wong ora nek kringete. Lho anakku Bah. karo nang lo kringeten. Adus keringet iki lho. Bayu yen karo wedokan lomo. Kok kok senengane nesu. Karo aku pahit. Wis ora usah ora usah nesu. Engko gara-gara tak tambani. Oke, Mbak lagi. Niki karo Mbak Wino gen leren sik. Aso. Ketemu ning Patet Songo. Nggih, Mas. Heeh, bangune padha kecekele tak derekke. Taklar kang samya sebo